kawula sumanggaken Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah rabbil alamin, muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mergo Allah Subhanahu wa taala boten nate pilih kasih, boten nate ngendhekake rahmat lan nikmate dumateng hambane. Alhamdulillahirabbil alamin, kula panjenengan kebagian nikmat saking Allah, kebagian rahmat Allah Subhanahu wa taala setiap waktu, setiap saat, dan di antara nikmate Allah Subhanahu wa taala niku nalika hamba niku wau dielingake marang kewajibane dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku nikmat. Nggih. Kayane abot, kayane kewajiban niki wau angel, ning mergo diparingi nikmat kali Allah Subhanahu wa taala, sing angel niku dadi gampang, sing abot dadi enteng. Niku nikmat sing kudu disyukuri. Nek cuman nikmat sehat, nikmat umur, nikmat duit, rezeki, bondo, dunya, niku kathah sing diparingi Allah Subhanahu wa taala. Ning durung tentu diparingi nikmat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mergo ketika kita berbicara rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, niku berarti kudu enten wujud teng jero ati sing ndadekake adem ayem tentrem. Mergo mboten kabeh sing sehat niku atine ayem. Mboten kabeh sing duwe-duwit niku mau ya atine tenang adem, mboten. Ning sapa wonge kang eling marang Allah Subhanahu wa taala, muji marang Allah Subhanahu wa taala, gelem nglaksanakake kewajibane dumateng Allah Subhanahu wa taala, wong niku bakal dikei nikmat adem ayem tentrem teng jero atine. Ala inna bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Sak temene sing dadekno ati niku tenang, tentrem, adem, ayem niku mergo eling marang Gusti Allah. Nggih, alhamdulillah kula panjenengan dikumpulake teng majelis niki ngelingno kewajiban kula lan panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nggih, sholawat lan salam ugi terus boten kenging leren kula panjenengan umat Kanjeng Nabi dikon ngakeh-ngakehake maca sholawat. Diperintahno Allah Subhanahu wa taala ken maos sholawat, bahkan dicontoni kali Allah Subhanahu wa taala. Mboten mung diperintahno tapi dicontoni. Lek salat niku Gusti Allah merintahke, ning Gusti Allah mboten nyontoni carane salat. Nggih. Poso, zakat, haji, syariat Islam kabeh niku Gusti Allah mewajibno marang umate. Merintahno marang umat Nabi Muhammad, marang makhluke,
kon salat, kon poso, kon zakat, kon haji ning Gusti Allah mboten nyontokake piye carane salat, piye carane poso, piye carane ibadah liyane. Ning nek selawat Gusti Allah nyontoni innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sak temene Gusti Allah lan para malaikate kabeh niku selawat dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi setiap waktu, setiap saat niku Allah Ta'ala, Allah Rabbul Arsyil Azim, Allah penguasa langit, bumi dan semuanya itu beserta malaikatnya selalu mengumandangkan sholawat dumateng Rasulullah. Kadang ana wong sing kaya-kayane niki wau sok-sok takon ning takone takon nerampang. Takone niku takon meh napa? Napa? Nyeleneh ngoten niku. Ngetes gitu. Sing rame teng YouTube kan do bicarakno Gusti Allah niku bersemayam teng pundi. Nggih niku antara ulama niki ustad kae niku berbeda pendapat teng langit, teng arus gitu, teng singgasanane nggih. Ning kadang yo ono sing takok, lha janjane Gusti Allah ki gaweane apa? Lho kok takok gaweane Gusti Allah. Gusti Allah niku kan sak karepe. Nggih. Allah Ta'ala niku maha sak karepe Gusti Allah. Ning satu hal yang selalu dilakokno Allah Subhanahu wa taala termaktub di dalam Al-Qur'anul Karim niki wau. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Nek pengen ngerti Gusti Allah saiki sik apa? Gusti Allah lan malaikate sik selawat marang Kanjeng Nabi. Esuk Gusti Allah selawat, awan selawat, sore selawat, bengi selawat, tengah wengi selawat, fajar selawat. Mergo napa? Yusollu niki mudhari. Nek cara bahasa Arab tata bahasa niku fi'il niki tata kerja niki kata kerja yang sedang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala lan malaikate. Berarti setiap saat Allah lan malaikate selawat terus dumateng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makane giliran Gusti Allah merintahno hamba-hambane, Allah Subhanahu wa taala panggil hambanya. Ya ayyuhalladzina amanu. Hei hamba-hambaku sing iman. Niku yusollu diganti. Nek kangge Allah lan para malaikate kalimatnya nganggo yusollu. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sak temene Gusti Allah dan para malaikatnya sedang bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giliran diperintahno Gusti Allah merintahno marang hambane ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Aku perintahkan kalian hamba-hambaku yang ngaku iman marang aku, marang Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ketika kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita termasuk golongan hamba-hamba Allah yang beriman, yang memenuhi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya salawat niki wau ketika kita mau bersalawat, karena salawat ini untuk orang yang beriman. Diperintahkan Allah kepada orang-orang yang beriman, bukan ya ayyuhan nas. Ya, ada ayat-ayat Al-Qur'an yang dibuka dengan ya ayyuhan nas, artinya berarti kepada semua manusia. Ya, kepada semua manusia sing diciptakno Allah taala. Lah nek kabeh menungso berarti ora mung wong iman, ora mung wong Islam, ora mung sing taat, sing ahli sing kabeh diundang karo Gusti Allah. Mergo undang-undangane ayyuhan nas. Nas niku menungso, berarti ya kabeh menungso. Ya, sing lanang, sing wedok, nggih. Sing iman napa sing ora, sing ahli ibadah napa sing ora tau ngibadah, niku kabeh diundang. Ning niki undangan niki khusus. Lek dikongkon selawat marang Kanjeng Nabi niki khusus. Sing diundang sinten? Alladzina amanu. Sing iman. Makane iman niki ya kudu dibuktekke. Aja mung yakin,
Iman niku rak maknane napa? Yakin, percaya. Nggih, mung gembar-gembor, yakin tapi ora tahu nglakoni. Sing dia jenengan yakin nek wong mangan ki marai wareg. Yakin mboten? Yakin mboten? Nek jenengan gak tahu mangan, gak tahu ngrasakne wareg pun jenengan. Lho rak ngoten, mergo mung mbok yakini tapi rak tahu mbok lakoni. Gitu. Nek kepengen ngerti rasane wareg, ya berarti kudu. Nek kepengen ngrasakno iman, ya berarti kudu napa? Sholawat salah sijine. Nggih. Ora mung sholawat, nggih, enten amal-amal liyane sing diwajibake marang wong-wong sing iman. Nggih, ning bab sholawat niku babe wong sing duweni iman kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo napa? Syahadat kula lan panjenengan niku setunggal. Pertama syahadat dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Antashhadu alla ilaha illallah. Sing nomor loro wa asyhadu annaka Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi sholawat niku wau mengke nyambungno hubungan antarane kula umate panjenengan umate Gusti Allah niki wau makhluke Gusti Allah, umate Kanjeng Nabi sing ora tahu ketemu Kanjeng Nabi. Ora tahu ketemu, ora tahu bareng, ning supaya duweni hubungan kalih Kanjeng Nabi, sholawat. Sholawat niku wau memendekkan jarak. Sing jarake kula kalih panjenengan niki wau kalih Kanjeng Nabi meh 1500 tahun. Nggih. Nek sering sholawat, rajin sholawat, mengke akhire napa? Rasa-rasane niku jeneng Nabi niku enten mergo cintane, kangene, rindune dumateng Nabi Muhammad. Kula panjenengan niki akhire napa? Akhlake Kanjeng Nabi Muhammad niku urip teng jero atine awake dhewe. Nek mboten ya ora bakal urip. Wong ora seneng, ora cinta kok. Nggih. Salah siji tandane wong nek cinta, nggih, niku kalih napa mawon. Mungkin jenengan coba eling-eling jenengan buktekno, nggih. Salah satu daripada tandanya seseorang ini mencintai, nggih, sidqul mahabbah, tanda daripada orang yang mencintai niku salah sijine napa? Wong niku mesti bakal sering nyebut, sering ngomong, nyebutke, nyeritake, ngomongake wong sing dicin niku mesti. Ngene apa nggih? Sing seneng bal-balan. Niku lha mbok pemain bal apal kabeh. Mergo napa seneng cinta. Sing seneng nonton film. Gitu, India, wah artis-artis India apal, Korea apal. Umatnya Kanjeng Nabi kepengen syafaate Kanjeng Nabi, jenenge Nabi Muhammad sak bapake ora ngerti. Anak-anake Kanjeng Nabi Muhammad gak kenal. Istri-istrinya Nabi Muhammad ora paham. Lah terus piye? Kok ngaku cinta. Nggih, makane Allah Subhanahu wa taala panggil, ya ayyuhalladzina amanu, wong-wong sing iman marang Allah Subhanahu wa taala. Diundang karo Gusti Allah dikongkon napa? Shallu alaihi wasallimu taslima. Bersolawatlah kalian kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena solawat ini tadi dibales 10 kali oleh Allah Subhanahu wa taala. Sapa wonge sekali solawat dumateng Kanjeng Nabi, sing bales Allah taala 10 kali. Dibales rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dikai ketenangan di dalam kehidupannya, diberikan keberkahan di dalam umurnya, sehatnya, rezekinya, keluarganya, rumah tangganya, semuanya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena terkaitnya hubungan hatinya dengan kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kula panjenengan terus seneng solawatan marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nek ana bocah-bocah cilik ngeten iki
teko selawatan teng masjid, teng musola, teng majelis taklim, do teko kudune wong tuane seneng. Mboten napa-napa, dolan mlaku lumrah. Nek sing mlaku-mlaku cah cilik nek sing mlaku-mlaku sing gedhi yo yo beda. Nah, lumrah artinya apa? Yang penting mereka ada di dalam majelis kebaikan. Yang penting telinga mereka mendengarkan apa yang diucapkan oleh orang yang anak-anak, kakak-kakak orang tuanya yang ada di dalam majelis. Cah cilik niki nek teng mau panggonan selawatan ngeten niki ketoke dolanan. Ujrig dewi ning kene omah rungokno iso dhek hafal. Wong cah cilik-cilik niku nek jenengan ning omah nyetel TV, senenge karaokean lagu. Napa? Coba tinggi, apa banding-bandingkan, ki bocah iki ora nirokno, ki bocah iki dolanan dhewe tapi bendino TV-ne, TP, murupe lagu kuwi. Ki apal dhewe apa ora bocah iki? Apal walaupun ora melu nabuh, ora melu ngapalke, ning mergo krungu saben dina, bocah niki apal. Lah, alangkah indahnya kalau berada di dalam majelis sholawat, meskipun dia main, tapi tidak tahu isi ngajari sapa jujuk-jujuk ning omah apal sholawatan. Apal bacaan Asmaul Husna. Lah mergo mendino krungu walaupun niki wau karo dolanan. Kula niku riyen nggih nek bar magrib nang omah kula istri saya ya baca Yasin Fadilah sama Asmaul Husna. Tiap hari saya baca bertahun-tahun. Anak saya waktu itu ya umur 3-4 tahun. Ya 2, 3, 4 tahun. Gak mungkin melu-melu. Yang tua ini baca Asmaul Husna, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, baca semua sampai habis. Ini tadi, ini anak ini mainan. Nanti kopiahnya abai dicopot, tinggoke mamai. You know? Nanti main ke sana ke sini. Tapi nanti siang ketika dia main sendiri, ujuk-ujuk lesane gini, mocoki mau. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya. Terus sampai apa? Artinya kita, oh alhamdulillah. Walaupun dia main, tapi ternyata telinganya akalnya merekam. Makanya bersyukur ya, mudah-mudahan masjid seperti ini jadikan keluarga kita keluarga yang selalu di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Menjadikan anak-anak keturunan kita solehah, menjadikan anak-anak kita nantinya mampu menjadi anak-anak dzurriyyatan thayyibah yang bisa membahagiakan orang tuanya di dunia sampai kelak di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan sholawat kita semua ini tadi insya Allah menjadikan kita umatnya Nabi Muhammad di dunia ilal akhirah sampai mendapatkan syafaat beliau, dimasukkan bersama-sama dengan beliau di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ikhwani rahimakumullah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hidup kita di alam dunia ini diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua yang ada di dunia ini tadi, kita makhluk Allah yang paling mulia, yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala, paling mulia di antara ciptaan-ciptaan Allah yang lain. Dikatakan Allah Subhanahu wa taala, manusia ini tadi diciptakan di dalam bentuk yang paling mulia, fi ahsani taqwim. Ya, maka kemuliaan itu karena kita diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita pun mulia karena kita menjadi umatnya Nabi yang paling mulia, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, kita pun diberikan Allah sebagai uswah, contoh kita yang bisa kita teladani di dalam kehidupan kita, ya, baik di dalam kehidupan kita, cara kita berhablum minallah, ya, cara kita untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, maupun berhablum minan nas, bagaimana cara kita membina hubungan dengan sesama manusia. Siapa contohnya? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia ini diciptakan di dalam bentuk yang semulia-mulianya, ya,
dengan diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, supaya nantinya kita tidak terjerumus di dalam lembah kenistaan, di dalam jurang kehancuran, ya. Maka kita disuruh mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala sebagai uswatun hasanah, ya. Maka tidak perlu khawatir apapun yang kita alami selagi kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak perlu bingung. Mergo napa? Iman ini tadi nanti yang mengantarkan kita, menghantarkan kita kepada apa? Kepada tawakal kita, pasrah kita kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita berikhtiar, setelah kita berusaha dengan satu ikhtiar, satu usaha yang tidak keluar dari aturan Allah Subhanahu wa taala. Akeh-akehe menungso niku nek ditom napa ngalami nggih, nek nampa musibah, nampa cobaan nggih, ngalami barang sing ora enak, mesti wong niku gresula mboten? Gresula to? Gresula, gresah, sambat. Ning janjane musibah, kesusahan, kesulitan, cobaan niku rak mboten terus-menerus dialami kalih menungso. Mboten terus-menerus. Semua niku silih berganti. Ora ana wong kok sehat terus sampai mati, ora ana. Mesti tahu ngalami lara. Ora ana juga wong penyakitan lara, mboten bakal mesti silih berganti. Ya. Kaya ana matahari, ya ana bulan. Kaya-kaya awake dhewe niki wau nek dikongkon milih kira-kira seneng awan ana matahari apa seneng ana bulan tiba gantine wengi, kira-kira seneng ndi? Ora iso dipilih. Nek jenengan kok awan kabeh ora tahu bengi lerene kapan. Turune kapan? Istirahatnya kapan? Engko nek kira-kira kok bengi terus ana bulan, rembulan, bintang gitu indah adem, engko malah turu terus ora kerja. Gitu. Engko malah ora sempet nyambut gawe. Nah, makanya semua itu silih berganti. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, ketika datang rasa susah di dalam hati kita, ketika tertimpa musibah, cobaan, penyakit, bencana di dalam kehidupan kita, gak usah khawatir. Inna ma'al yusri yusra. Fa inna ma'al yusri yusra. Entenano, sabar. Nggih. Sabar iki tapi mbek dablek beda. Ning meh padha antarane wong sabar mbek wong dablek niku meh padha mboten? Meh padha antenge, padha menenge ora obah. Gitu. Ning sing sabar niku kalih sing dablek beda. Nek sabar niku maknanya dia menerima, dia ikhlas, dia ridho, menerima kesulitan, cobaan yang sedang dia alami, tapi dia tidak berhenti berusaha. Dia tidak berhenti berikhtiar, dan dia juga tidak berhenti berharap rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Iku wong sabar. Oh, emang sik susah, sik lara, sik kena musibah, sik sepi ling golek duit, ya wis sabar. Ning sabar niki wau tetep perjuangan dan doa tetep berjalan. Perjuangan dan doa tetep dilaksanakake. Awan tetep kerja, tetep dodol nyambut gawe, bengi sujud nyuwun marang Allah Subhanahu wa ta'ala, niku maknane wong sabar. Nek dablek beda, dablek ya wis salah wis jarke wae ra wis.
Nek ndabluk ya ora berubah dadi apik, ora berganti dadi apik, malah dadi tambah elek. Mergo ndadekno matine rasane ning jero ati, akhire ilang isine. Ilang rasa syukure. Ilang rasa nrimone. Sak kabehane ilang rasane teng jero ati. Mergo napa? Lah mergo gak mau tahu. Dia tidak mau tahu dengan apa? Dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala sedang berikan kepada dirinya. Ya. Jadi inna ma'al yusri yusra wa inna ma'al yusri yusra. Dibaleni melih kalih Gusti Allah. 2 kali niku wau. Makane mboten usah bingung. Dewi niki sing urip sakniki niki urip. Ya toh, rumangsane urip. Ning nek dieling-eling, nek dipikir janjane dhewe niki asale saka wong sing wis mati sakniki. Ning wong jenengan dongake niki wau. Gitu jenengan dongake bapake, ibuke, Mbah Kakung, Mbah Putri niku wis do sebagian wis mati. Nah, artinya apa? Kita akhirnya sadar, oh, saiki aku urip, saiki aku wis tuwek. Ning sakniki aku ndongake bapakku, ibuku, mbahku, buyutku sing wis mati. Aku asale saka wong sing wis mati dan aku bakal ya nututi bakal mati. Lah anak-anak niki wau sing bakal gantekno posisi, gantekno kedudukanku. Maka ketika anak-anak ini tidak kita didik dengan baik, anak-anak ini tidak kita kenalkan, tidak kita ajak tempat-tempat seperti apa yang biasanya seneng diduduki, seneng dinggo jagong, seneng dinggo ngumpul wong tuane, dinggo anak-anak iki gak ngerti sok ben arep ning endi. Wong tuane kok seneng nonton bola. Saben PSIS main mangkat, men PSIS main mangkat, anake menonton dijak ki wong tuane mati, anake dadi penonton juga. Lho iya apa ora? Lho ngetutno bapakne. Ya toh malah cerita oh biyen zaman Pakku urip wong nontone ning VIP. Malah ceritane ning padha wae ki nek anak-anak mendina mbojak ngaji teng masjid, majelis taklim, salat jamaah, ngaji kitab, ngaji Quran, ngaji agama, iki kok anak-anak gak bakalan lali. Biyen cilik digandeng wong tuane ning masjid, biyen digandeng bapakne teng majelis taklim, biyen digandeng ngenal karo napa? Ajaran-ajarane agamane Allah Subhanahu wa ta'ala niki luar biasa. Nggih. Wong menungso niku ya nek digagas-gagas diakal wae digagas-gagas menungso niku makhluk kebiasaan. Lah mbok sing pinter niku kalah mbek kebiasaane. Wong pinter niku kalah karo kebiasaane. Tetep isih luwih ngiyakini kebiasaane. Malah nek cara Jawa niku wong pinter jare kalah mbek wong bejo. Pinter, sekolah, sarjana, titele dhuwur, ning kadang nasibe sing ora sekolah malah luwih sugih, luwih kabeh. Kali pinter kalah mbek wong bejo. Lah bejo niku takdire sinten? Takdire Gusti Allah. Nah, maka ketika kita meyakini semua ini tadi, semua ini akan silih berganti sesuai dengan ketentuannya Allah Subhanahu wa taala, dhewe gak bakal bingung. Ya. Sing wis tuwek ora perlu gelo. Alah ngerti yo ngene, biyen aku ngerti yo ngene, lho, gitu. Yo gelone niku apik, dadi napa? Sadar, nyadari nek akhire oh, banyak hal, banyak kesempatan yang saya tinggalkan. Tapi kalau kesadaran itu muncul di saat kita masih hidup, walaupun wis tuwek, walaupun wis lemes, walaupun wis penyakitan, walaupun wis ning asal isih ana umure niku sik bejo. Berarti sik disayang karo Gusti Allah. Isih iso balik teng dalane Allah Subhanahu wa ta'ala. Sik iso tobat. Tapi nek gelone niki wau nalika napase tekan tenggorokan, wis megap-megap nembe gelo, wis ora iso. Apa melih kok wis teng alam kubur. Akhirnya ngelani zaman uripe teng alam dunya, wis gak iso balik. Nggih. Makane ikhwan rahimakumullah,
jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, monggo. Nggih. Tentukan kehidupan kita ketika kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadari semua ini adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala supaya kita selalu berada di dalam rahmatnya Allah, lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yo, ben ora rame terbangi dikeplak. Ayo. Nah. Ayo kasidahnya biasanya apa? Terserah, monggo baca kasidah apa. Ayo Ustaz, Ustaz. Biar semangat dulu anak-anaknya. Ya, ayo selawat dulu, apa yang mau selawat apa? Ya, ben seneng nih, itu ben ora ngantuk. Biar ndak ngantuk ya Pak Yai. Ini ikut selawat ya ini. Biasanya dia selawat ya. Dewangi. Rip. Dari depan kau pindah ke depan. Biar kelihatan yang depan. Ben semangat sih itu kan nggak ngantuk. Ngantuk udah? Ngantuk? Ngantuk belum? Disuruh sekolah. Ya, ya terakhir ya. Jadi
Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan kita hidup di dunia tujuannya cuma satu. Allah akan nilai apa yang kita lakukan di alam dunia. Ya. Allah akan jadikan kehidupan kita ketika ada di alam dunia ini jadi amaliyah kita ini akan menjadi satu tanaman kita yang nanti kelak kita akan menuai hasilnya, akan menuai buahnya ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang diberikan iman oleh Allah, ya, iman, orang yang di dalam hatinya ada keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan berbekal ketika dia hidup di alam dunia. Dia akan mencari bekal sebanyak-banyaknya, sebaik-baiknya buat apa? Perjalanannya dia kelak ketika menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu, dan berbekallah kalian. Ya, berbekallah kalian dengan bekal yang baik, bekal yang sempurna untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa bekal itu? Fa inna khairaz zadid taqwa. Sebenarnya sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang betul-betul bertakwa kepada Allah, orang-orang yang beriman. Karena iman ini yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk bertakwa. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Orang-orang yang beriman pula ini tadi yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah. Mlebu, kerjakno, lakokno apa sing jenenge Islam niki wau mlebu teng jerone Islam secara sempurna. Ya, jangan hanya memilih, jangan hanya waktu atine enak ning terus-menerus berada di dalam Islam, selalu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, mengikuti yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menegakkan salat, ya, mengeluarkan zakat, ya, berpuasa di bulan Ramadan, dan ketika diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak lupa melaksanakan ibadah haji maupun ibadah umrah, ya. Dan semua itu tadi bekalnya adalah iman. Yang bisa melakukan itu semuanya orang yang iman. Maka kalau kepingin iman kita ini selalu bertambah, ya, iman kita ini tadi mampu terwujud di dalam satu perbuatan, ya, kita harus selalu kumpul dengan orang-orang yang beriman. Wong iman kumpul wong iman, kumpul wong sing luweh kandel melih imane, supaya nopo? Supaya orang mung yakin ning iso nglaksanakake keyakinane. Orang mung percaya ning yo iso dadi wong sing dipercaya, sing dadekno wong niki wau akhire nglaksanakake napa sing diperintahake Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mudah-mudahan Allah menjaga keimanan kita, mudah-mudahan Allah menetapkan keimanan kita di dalam keadaan hidup, di dalam keadaan sehat, di dalam keadaan afiah, di dalam keadaan dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi ujian oleh Allah, diberi musibah oleh Allah, maupun diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, kita selalu berada di dalam keadaan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga mampu bersabar di dalam cobaan, mampu bersyukur ketika diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ridho, ikhlas dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dikumpulkan kita bersama dengan orang-orang yang sabar, orang-orang yang bersyukur, orang-orang yang ridho, ikhlas dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya Allah juga ridho kepada kita dan diberikan kemudahan kita untuk melaksanakan perintahnya Allah. Allah bantu kita untuk memperbaiki salat kita. Allah bantu kita untuk memperbaiki akhlak kita. Allah bantu kita untuk menjaga lisan kita, untuk memperbaiki tingkah laku kita, dan Allah perbaiki hati kita supaya Allah keluarkan penyakit yang ada di dalam hati kita. Allah buang kesombongan, Allah buang penyakit-penyakit yang ada di dalam hati kita yang jelek,
yang menjadikan kita susah mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya minta barokah Fatihah ya buat saudara kita, jamaah kita dulu pernah datang sekali duduk di pojok sini ya Pak Haji, namanya Pak Zainal Arifin ya, orang Kauman ya. Mudah-mudahan saat ini beliau sedang diberikan oleh Allah Ta'ala ujian sakit ya, katanya habis operasi. Mudah-mudahan Allah berikan penyakitnya ini segera diangkat Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kesembuhan yang sempurna ya, Allah berikan kesehatan yang sempurna dan berada di dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada keluarga kita, saudara kita yang sakit, juga mudah-mudahan Allah ambil penyakitnya, Allah berikan kesembuhan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ala hadhihi niyyah bi niyyati syifa wad dawa khususan ila ruh wa jasad akhina Zainal Arifin ya wa jamaah fi hadhil majlis. Mudah-mudahan Allah angkat semua penyakitnya bi niyyati syifa wad dawa bi jahin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Ya, mudah-mudahan manfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.